Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Masih bersama Mbah Gareng. Wayang ngengkol iki. Bersama kru kecoa karunia iki wis nyanyar iki. Dhewe ning iki. Kita bocah. Wayang apa iki, Le? Wayang ngengkol. Wayang anu. Emang wis adus porong. Dereng. Ramas ora? Oh, ya dereng to. Porong adus kok ya. Oke, Lur. Saatnya ngengkol diesel cek sound. Gawean anu kok megah piye? Heo langsung, leng. Bibit. Yo. Bibit kawit. Sebar banget. Kan mbok usungi kabeh nang pile. Nggih. Kok mbok usungi kabeh rene? Menawa. Nek menawa ya jaring kok ya. Keren,
lampu. Operatornya ganti. Kelawar ngoperator. Wah, iso apa ora? Untar-untir tok ae sane. Sita endi? Madhep endi? Oh, ala. Oh. Kayaknya buka belum. Paling 6 nomor.
selayang ngopi. Oke, makasih sudah menyimak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.